anggonku tindak ana ing pas aku didakon balelo. Nanging Yai aku niatku balelo ana ing Majapahit. Lah sak lajengipun panjenengan Yai sawisé aku balelo ning Majapahit aku peperangan karo Senopati Kebutaruna aku kalah. Mula saka kuwi papaken Kebutaruna. kula menawi to panjenengan kersanipun kados ngaten boten dados menapa kemawon ingkang panjenengan dhawuhaken mong badhe kula minangkan Yai kadangku kangen sak kloron boh bicaramu ayo piluten Kebutaruna. oh kados ngatos kok dapat dengan singetan Kang Mas Dipayo bisa singitan mengko dhisik isan sak temeni wong sliramu ki sapa kok katunya nggon mlebu ana ing sajroning taman kapudren ana Lumajang tansah pusaka sing kaya mangko aku Senopati oleh Majapahit Kebo Taruna usul dasar Kebo Taruna Diaju iki kados pundi apa iki pawongan Kebo Taruna ngarani anggi ngendikanipun kados ngaten kok Kang Gusti kemawon ki menika pawonganipun Mangkut tenane kowe sapa sakarone Diwano Kiwahi Pandansari Wandan Sari aku andan sekar pernah opo kelawan Aryono aku sekadangi Kang Mas kadang Kang Mas Aryonam kowe katane Aryono Kebo Taruna aku mangarten kabeh kang dadi tumindakmu yen to sak temeni kuwi ki ngujung lawan sekadang Ambar Sari lan Kabas pancen enarep aku bujung kawas katamu Aryono soalnya apa dheweke wis wani pangos oleh Majapahit olong sane Sinul Prabu Jaya Negara sokonya aku kepengin ngerangket kelawan Aryono tak sowanake oleh Emperor Majapahit nanging durung bisa kelakon aku ngerangket karo Aryono ing papan kena ketemu marang kowe kebukatane Aryono apa sampeyan apa sih sawise ketemu sekadange Kang Mas Aryana banjur arep mbok bajutke anggonmu sakwise aku ketemu marang kowe sekarang katane Aryono sakwetara gonku bujung kawan Aryono tak sadek sakmene tenewu pirang perkara yen to mung kuwi ki bujung lawan Kang Mas Aryonam kok sandhep temekan saiki nek to pancen kabeh ki mau niatmu bakal kok bajut ki adep ana Wandansari wontene Wandansari umpama aku tanding karo kowe sekarone menang ora kondang yen kalah aku bakal kewirangan Ambar Sari lan Pusaka peperangan Lumajang antarane Majapahit iki delok sikut sak mene awaton waton apa Kebo Taruna awaton kowe gelem tak pundhut pirangga dadi garwa dadi kawan Kebo Taruna ya Pak mergo aku wis pisan nyawang karo kowe
rumangsa kadudut jroning atiku. Ing kono tuh rasa tresna sing ora bisa tak tuntung parek. Kebo Tarung. Tupeh mengke kapirut kayuyen kelawan mandan sarya wonten wadan semen. Mengke nyiwakake kabeh kang dadi kapribaden. Ora selak karo pas. Ajeng yo musik tenan. Perkumpulan mojo baik antara lumajang. Cukup ini. Mergo aku tuh rasa tresna marang kowe. Apa sangat apa Kebo Tarung. Musuh kok bisa ngandhakake rasa tresna? Iki lak yo aneh. ora aneh. Ora aneh. Mergo aku tuh rasa tresna marang Piye? Tresna. Ning aku ra bisa nampa muga kraden tresna marang kowe. Sopo manes kaya kodek manguko. Serasa datang batu ki kabeh kang dadi surat diamu sing kaya mangkene Kebo Tarung.
sama tanganku. Pecahkan mati. Ayo Nabi. Abu Taruno, apa ini? Apa sepapek penyadek? Konku bakal mati di markas bangsa. Abu Taruno, kowe kenuk arep merjaya marang kadangku kenuk. Aja meneh namung kadangku. Aku wae bapak sah marang sira. Apa iki? Pancen pasah. Si ora kamu uga kadang-kadang. Ayo, malu to. Aku suarake nemu coba. Abu Taruno, sakurunge aku kok suwanake ana Praja Majapahit. Aku bakal buka lembaran sejarah ana Praja Majapahit awan semono. Abu Taruno, alam semono ana Praja Majapahit. Kono adekan wakil panguwasa ana Praja Majapahit. Sing dijumenengake wakil panguwasa ning Majapahit ora ana liya kadukun nabi ya aku. Abu Taruno, saperanganing kawula ning Majapahit ana sing ora salisuk. Yen to aku jumeneng wakil panguwasa ana ning Majapahit. Ora ana liya kajaba Bupati Tuban Ronggolawi. Nanging saperanganing kawula ana sing sarujuk yen to aku dijumenengake wakil panguwasa ning Praja Majapahit ora ana liya kajaba Bupati Papringan ya Kebo Anabrang. Pancen ora sampeyan pokal Kebo Taruno. Aku tak ajukake anggonku ngelar sejarah ning Praja Majapahit. Nganti Ronggolawi antarane Kebo Anabrang bentak sirah. Ronggolawi gugur ana ing Palagan. Kebo Anabrang uga temekane pati. Nanging Kebo Taruno, Kebo Anabrang mati ninggal ponang Jabang Bayi. Yen saiki kira-kira Gokoro 20 taun. Anake Kebo Anabrang saiki dadi senopati ana ing Praja Majapahit. Umpama aku dadi anake Kebo Anabrang, aku ora nerima patine wong kuat. Senadyan anake Kebo Anabrang jumeneng senopati ana ing Majapahit nanging dene ati-ati angkene wong tuane. Kebo Taruno, yen kowe kepengin ngerti sapa tenaning anake Kebo Anabrang, ora ana liya kajaba kowe. Aku dhewe. Kebo Anabrang kiai. Opo iki? Opo kabeh. Aku iki bener kasunyatan jentuk aku. Putrane Rompo. Kebo Anabrang. Sing dipateni wong ing Majapahit. Kabeh mau bener. Aku ngerti sejarah ana Praja Majapahit. Oke. Yen pancen bener wong tuaku. Kebo Anabrang kena wong Majapahit. Saksana lo. Iki dino Kebo Taruno bakal merangi wong Majapahit. Kowe bakal mati ya. Bagus sing kowe ngomong. Taruno, Iya. aku bakal merangi wong Majapahit. Nanging yen to aku bisa kakut bedah oleh Majapahit.
sing dadi pepalang utawa dadi watu sandungane Kebo Taruna. Ora mawas. Kata. Ing kono Pak Sikilan. Mas Kebo Taruna. Olah iki dolek tinggalake. Praja Macawae mung bedhe ing lelapan tumindake kawan. Bone cekak ing Lumajang. Ning tumindake kaya ngono. Lihat jauh timbalan dalam Sang Prabu Jayanegara. Purwasiso barang tindake. Ayo manut tamat. Rakyat tak suwanke ing pendopo Macawae. Barang penganut perintah kawan jaga pecah aku lah. Wah, kemana? Oi, wah, kemana? Begitu, ada. Brambang dijabuti. Lo parian lo Mas. Ojo mbok nganu. Brambang dijabuti, dulur kembang banyak rejeki. Insyaallah muga-muga dikabulno sing saiki gentet kowe jos. Iya. Yo gantian wong telu lir gumanti urut. Derono lho awur kancane kok wong satron ae lah. Wong sitok kok ora gelem karo kancane lho. Yo. mangan beton entek 11 sing ijek nonton muga seger waras. Saiki gentan kowe jos. Yo. Ya.
iki jam 2 iki nggo. Ya sore-orean pokoke nganti engko subuh ya wis. Oh subuh piye engko ngalih ning Sendang Caya. Iya. Gentenan lho ya. Dawe panitia. Piye Mas? Sore kon ndang mulai. Heeh. Jam 2 kon ngebari. Ngono. Lho, lah saiki wis jam 3 ya, Mas. Lho arek kliwat iki. Lah wong iki nganti kiamat ya jame bongko. Lah wong gambar kok. Lah ya kok gak sentik-sentik blas. Wongku gambar kok. Alah, lah iya batur jare jam 2 dibari lah kae wis jam 3 rada yo kliwat. Tre jam 2 Dik kon ngebari Dik. Tenan kuwi. Diterusno parikane. Nggih. Gentenan yo ngomong 3 urut lho. Urut ya, Mas. Nang pisanan. Ko. Bar kowe, Bapak. bar kowe, Kowe. bar aku. Aku. Nah, yo. Bayaran padha 150 lho, Tung. Parian kok mau gentenan. Iya. Kono Lah kene. iya ngono. Lah iya ora. Urut to. Lebar kok kono saiki ngalehke. Kowe gak lah wong padha 150 ngono ndang nyawon. Nandur wijen Walah, wijen ditandur yo. ning ngisor kluweh. Aku ro sajan ape tak gawa mulai. Gusti Allah. Aja tabohi. Aja tabohi. Aja tabohi. Kuwetake gawedi gedhe. Tangan kok celutak. Driji wis karek telu, roh gedang kok banterem ra karuan. Alah telek omonganmu. Kowe budal tas enteng mulai mbrengkut ngono kok. Oh berarti Jarot ngadahi jajan. Alah. Iya, Nek ndekne iki Mas, ana jajan iki cangkeme gak sepiro doyane. Lah. Ning tase sing geragas. Mbok warang dekat. Mentolo menurut. Jajan piye? Karo kerupuk Bandung barang. Kerupuk Bandung tak adahi. Iya iso. Sing apik varian sing apik. Gawe sepiro Pak? Gawe ikrap ringe tuwa sing isah nonton ketoprak muga panjang yuswa. Insyaallah. Amin. Hello marang Gusti Kang Kuwasa. Saiki gentenmu. Ya. Sebar didongake. Wis muga-muga ya seger waras, Amin. lunas utange. Bu sehat. Sapa ngerti nggone taun 2017 Ya. dulur-dulur kembang rezekine mberah turah-turah. Amin. Nanggap toprak eneh Pak Pandi Mustika Budaya. Alhamdulillah seneng atiku ditanggap neh. Seneng Kowe iki. seneng, aku sing pikiran no. Iki goblok apa piye? Sopo mau sampean 2017 ditanggap meneh upamane iki. Iya. Aku korban perasaan lho Mas. Lah masalahnya apa? Kuwatir nek gawe kuciwane piyayi kene. Lha kok iso kuciwa kabeh samo barang apa wae iki nyambut gawe anger ketok guyub rukun kompak ya kepenak nyenengno wong akeh. Ora kok perkara kuwi Mas. Lah piye? Saiki ning gone taun 2026 Ya. ditanggap piyayi kene. Heeh. Wis genah jangkep dagelane telu ana Jarot Kemot Buntung. Lho jelas Lah ha. somben 2017 ditanggap nandang karek loro. Sopo ae? Karek aku karo Jarot. Lho lah aku. Lah kowe kira-kira jauh urip ta ora? Aku kan pikiran ngono lho. Ya wis ngene Dik, nek ketoke aku ijek urip ati mlorot, mbok disiki lah ora dadeh. Bensin ku entek aku. Wis Disiki lah. ora maksude iki sirna sipatem sing elek. Oh, ora wis tetep tak wet-wet iki. Tak wet-wet Mas. Awet. Iya. Iki dadi danyange Mustika Budaya. Wis pokoke nganti tuwekem nganti ra kelar ketoprak ning kene ae. Lah ora kelar ketoprak mbok nang kene aku dirapet dienggo sadu-saduan wong akeh. Ya ora ngono Mas, Lah, iya. sampean nek wis sepuh. Iya, iya. Upama wis ora kelar ngetoprak, Heeh. sebab apa Jarot Kondo dikongkon ning kene ae. Kowe kan iso kenek dicandalno ning pojokan dibediangi dak kenek. Dikutuki. Mbok anggap demit apa
piye rumangsamu. Saya sing penak. Saiki aku ya gelem-gelem ae, Dik, mbok centelno, mbok bediange kok ngisor. Aku gelem ning syarate siji. Engko anggere ana swara mak ciet, iku berarti aku wis mateng. Kira-kira ana suara tus-tus ta. Yo, terusno. Ki parian wis kabeh wis diaturi. Ya. Diaturi ya panceke ben rondo istirahat. Sebab sik kanggo sik suwe ya. Bener. Sesuk ngaleh nggone lasem pucuk gunung Sendang Jaya. Aduh lho. Aduh lha kowe nganti kowe nak mlaku ya jempor leh, Pak. Ki piye? Kok takok aduh drale. Aku lali yo. Yo. Iki lho ketoke pinter parian takoki. Takone parian pinter. Iya, takoki. Nek sing takok ki lho dongkene gending saiki. Titeni kowe iso jawab. Aja hayang. Aja angel-angel. Ora. Tonton wong kurang-kurang aku ora iso jawab engko mirang-mirangno wong. Sing tak takoki parian sing aneh tak kandhani kowe. Parian nek ana sing aneh. Kendaraan iki lho kendaraan kanggo parian. Iya. Montor truk amot pasir. Jawab kowe iso. Atiku judhek ora iso mikir ya ngono. Ya. Ngene kok jare parian jare aneh, jare angel. Kowe ku yo parian truk kok. Esuk-esuk kok ngrebuk truk barang iki lho. Aku lu malah kelingan. Aku ora sombong, aku rene alhamdulillah aku nyambut gawe. Ya, Tak centelno, Pak. syukur. Aku mangko omah nggo gren Lipina bareng teko kene keserempet motor kono karek grene tok. Livinane ilang. Kowe ora usah sombong, aku ya ape takok. Ya. Wet iki ceritane. Ora kok ngepit aku ngetes akiumu. Kowe mang ngamot apa, Pak? Motor truk amot pasir. Mongko motor truk iki ramut pasir tok. Nah, Motor truk amot watu. iya, bileng sirahe. Pikirku judhek loro atiku. Ya ngono ya. Angkrek. Iya. Ora usah sombong. Takoki Mangkel. Motor truk amot boto. Pikirku judhek atiku lara ya ngono ya. Iya. timbang lara ati kena stroke engko. Amot apa cah? Amot letong oleh ta ra ya. Motor truk amot letong Ya mudian. engko ngebreki raimu. Iya balane tak jawab. Lho wong truk yo ono nggo abuk lho Mas, nggo abuk. Iya. Diar we. Sobra. Motor truk amot letong. Atiku judhek pengen mangan lontong ya. Jangkrek iso neh. Jangkrek larane buatiku. Padahal wis amot letong lho, Pak. Sik. Motor truk amot kawat. Pikirku judhek atiku ra kuwat ya ngono. Jangkrik iso terus aja. Ya ngono Iya, usah sapa. Mangkel. Lha wong letong iso kok malah amot kawat leh, Pak. Oh masaku lah ya wis angel le kawat to. Apa cah? Kowe amot apa, Dik? Duwe ide napa? Iya. Iya lah, matur nuwun. Sing dudono mang diraine jae. Saya kok mbok aku lho lah apa? Sing ngoko dudono sapa? Alah. Ah, paling Ngora iso. ah wis dipet wong loro janggal ibu. Lho salam dhewe. Ila iso ta ora? Ya Dik ya, wong ancen mbok Dim duwe telo kok. Mudiar kowe. Atrek amot telo, mudiar kowe. Pikirku judhek atiku gelo. Jangkrek iso neh kok, Dik. Ya ngono ya. Iya. Tenang ro, tenang tak takokane iki. Angger takon Mbok Dim titeni. Ora kudu. Pikir aku dhewe. Motor truk amot drum. Wongkok kowe saiki. Ayo. Sik. Apa? Amot drum barang. Lho iya. Oke tak jawab. Motor truk amot drum. Atiku judhek sawerane ra didum ya ngono. Iya, Cak. ngono. Kok iya ya. Ngono mlebu kas nggo ndadakno seragam ya ngono.
Kok iso ya? Iya. Padahal wis drum lho. Ayo. Iya, matur nuwun lho, Bu. Motor. Dagon dhewe kalau kan bodhem. Oh dipit. Wis kentekan takon kono. Kono moto apa neh? Semangka. Motor truk amot semangka. Atiku judhek ngenteni iki bongko ya ngono. Wes ora tak nesu. Tak takokane nek traije iso. Ya sak kecandakku sing penting cocok. Mang amot buah-buahan. Ya. Montor truk amot bengkuang. Mosok kowe saiki iso. Ayo. Pikirku judhek atiku terbayang. Lah iya, Cak. Kok iso? Iya ya. Ya ngono. Iya. Motor truk amot kricak. Pikirku judhek motorku rusak. Ya ngono. Motor truk amot melon. Lho kupinge budhek piye? Motor wis rusak jamote mbok ngebrekno kowe. Lho iki kupinge budhek ta. Wis montor truk amot gamping. Motor truk rusak. Lho kupinge iki bosok. Wis ora iso jawab dirusakno. Montore dirusakno wis pegel Dik. Lah ya takanmu mau piye? Motor truk amot kricak. Iya. Pikirku judhek motorku rusak. Lho kok Bener. Lah iya ora bener to. Iya. Terus mbok takoni neh. Heeh. Motor truk amot melon. Lah ya kupinge budhek. Ndek wis pegel montore dirusakno. Truk wis rusak kok jakon amot terus ae. Ape mbok salah? Wis poro. Wis kalah ndek montore rusak. Wis rusak. Wis rusak motore. Wis gak amot lah. Tukang lampu sekarat ta kowe lah iya. Lho kok mbok seneni iku gene lah. Kancane jam mergawe kabel digulung apa nggo mati gantung ta piye. Ketoprak ijeh di gulunge kabel lampu dijupuki. Iki lho son dono. Apa panggunge dirubahno? Guyu nek kowe. Ya ngene lho majar Mas, wong mbok sawang ae bocahe ngah-ngoh lho Mas. Bocah kok kena kencing manis. Senengamu kok merendahkan orang lain loh. Ora kok ngono. Santen peresane klopo cukup semanten parian kula. Walah biantere gugupe. Gawe kupat janure wis tuwa menawi lapat nyuwun pangapura. Ora mbok tabohi lho. Bola wis bar. Syukur wis bar. Telek. Wis lho Mas, wong yo aja do padon gak apik. Lah iya. Wong nak do congkrah contone wae awak dhewe to. Ya bener. Nak awak dhewe nak ora rukun congkrah, contoh kecilnya aja. Awak dhewe aku kajatan kuwi mesti ra koman ora tak undang to. Oh iya ngadohke rejeki. Nah, Ngilangno berkat sebuntel. tel baribasan muga-muga dulur-dulur kembang sangsaya rukun. Amin. Wis gak ana sing bentak sirah. Sakwise nimbali sak kanca mustika budaya kinen nderek mangayu bagya ngene kagungan kersa tasyakuran sedekah bumi. Nggih. Wis muga-muga dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Amin. Murah kabeh kang sarwa tinuku lemu kabeh kang sarwa tinandu. Ugi piyambakipun mugi-mugi sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu. Rumah sakit gulung tikar, bakul Dokter. jamu melarat. Dokter ora payu. Lah iya. Lah kok iso? Lah nek ora ki tembungmu piye? Muga-muga piyai kembang sehat tanpa obat, Nah, terus? lemu tanpa jamu. Rumah sakit tutup, Dokter ora payu. bakul jamu melarat. Iki tuwek-tuwek kocluk kabeh. Lho, piye? Larane ngalah linu. Malah ndongakno dhewe, ndongakno sehat kok malah linu jere. Lah ya Ki piye? Tegese terus piye? Maksude ki wong lemu iki gak disuruh kadang kan banyak stok. Oh, iya. Pengen lemu nganggo obat, jamu. nganggo jamu. Pengen sehat ngombe obat. Ngobat iki gak iki sehat sing alami. Alami. Lah ngono lho, Dul. Tanpa obat, tanpa jamu, wis lemu, wis sehat. Iya. Tuwek goblok. Upama ana penyakit ya waras krana beras mari saka pari. Lah ngono. Walah ya jagung barang yen tak resik. Iya jadi batok tikus. Lho kok nesunan iki piye? Rasa nesunan. Ngene iki mumpung ngikat wektu kayak gending-gending wae. Iki mang bar dangdutan ya wis wegel. Ya jan isine isite ngekeki gendeng kok Mas sampe ngekeki dhuwit ya ora patek duwe. Iya iya iya.
gending. Jajal tak gawekne Apa? kidung kanggone wong tani. Wah, ya cocok. Iki mayoritas kan warga kene kan petani. Ada petani juga ada. Iki kidungan lamun gelem nganggo tenan, fa insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Amin. Iki tenan iki. Amin. Wah, ya kidungan apik. Urung mulai kok. Ana. Sedulur tani. Ana apa? Ana toprak. Lho kok aku takok mbok saut. Ukarane iki ngono ngelingno sedulur tani. Sedulur tani. Yen arep nandur jagung lan pari kudu wani rekoso sedhela ubeng ana galengane. Ya ora sida nandur ah. Dadi ora. Lah ngubengi galeng ora lempok piye. Engko sik ah. Iya. Ijekno bacute kok. Ijek. Syukur bage karo ngidung dimen ama padha ra wani. Ngidung nak jaman biyen iki gak usah angel-angel mesti. Lir Ya ilir kuwi sing tandure Lah. wosumilir. Ya terusno. Aja lali cikal bakal. Sing ngakali bakul. Iya mangan tempe papat muni loro. Ngaku. Kita rungokno iki Iki kidung tenan. saut lho. Oh, sembarangan. Aja lali cikal bakal sing nunggu wilayah mriku. Genceronggon mundhet donga marang panguasane Gusti. Insyaallah singkir saka ama. Ame-ame. Ning kabeh kuwi ya ana syarate, Mas. Syarate piye? Nek pengen duwe tanduran lemu, Iya. lah iya to. Heeh. Insyaallah iso panen akeh. Iki ana sirikane. Sirane piye, Dik? Nek upamane duwe sawah ning etan desa, Iya. aja nganti pisan-pisan gawe gubuk ning kulon desa. Tenan Iki tuwa, Pak. Iki tuwa lho. Kowe roh segara kidul isek ngidul neh iki Pak ketoke, Pak. Lho tenan iki omong aku nek omong ki omong tuwa tenan. Kok Mbok Dim jong guyu kene mang. Ya mergo muda. Baleni jare. Upamane nek duwe sawah ning etan desa, Iya, aja iya. nganti pisan-pisan gawe gubuk ning kulon desa. Ngono. Lah kok iso ngono? Lah engko nek ape tilik sawah ra ojek. Yangkrek. Mati ku yo goblok padha bener, Pak. Omahe tan desa aja. Sak wae ning etan desa, gawe gubuk ning kulone desa. Iya, cara ya ngojek sik ya. Edian. Tenan. Yo diangkat gendinge. Tresno. Ya ora tayuban mawon. Bangun desa Sida Mulya wis cocok. Ya. Sapa iki diki ta sapa? Anu le, Nenone. Aceh wis gak apa-apa. Aceh gak apa-apa. Nenone. Nonane neno. Oi, Nenone. Oh. Lelo la lela lola. Supaya makmur nyambut gawe. Aja males.
yo kiyatno lo ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing penting akeh hasile ojo males munda apes yo kiyatno yen pengin urip kang mulya nyambut gawe sing penting asil gunane males kiyatno ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing penting akeh gunane ojo males munda apes yo kiyatno yen pengen urip kang mulya sajake nyoto kabelingmu yo iyo dina lan wengi tansah rineksa supondo sengkala ngeretra nyampe sida mukti sida mulya sajake nyoto kabeh welingku harina lan wengi mung tanah sahare neksa wujud bondo sapala tandha netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyoto kabeh welingmu rina lan wengimu tansah rineksa ujug bondo sengkala netra nyampe sida mukti sida mulya sajake nyoto kabeh welingku harina lan wengi mung tanah sahare naksana wujud bondo sapala tandha netra nyamping sida mukti sida mulya Mbok ya nek mlebu nang manggone Pak Lek iki mbok kula nuwun apa piye to Le? Matami ya. Wong mlebu ya ngenarene bareng. Lha nek mlebu ning omahe Pak Lek kula nuwun lho iki bento kuwi. Wis suwe apa? Wis suwe Le? Lho, rene mah ya bareng ah. Ya wis ginaket mau nek wis suwe. Ora usah. Jane ndek perlu apa to? Iki ngene kemot. Jane ya aku duwe perlu karo kowe karo Jarot. aku ra omong karo kowe dus wedhus Lah omong karo sapa pe cempe? Wis andang bloko wae. Apa karepmu? Nek karepku ketoprak ndang dibari ndang ayo muleh. Matam kono. Aku gak omong karo kowe, Cuk.
Lah mong karo sapa, Dul? Kowe iso baris ora? Baris. Siap. Gerak. Ledang depan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Syukur. Maaf. Meneng ae dagelan kawak metu. Iya, Le. Iya, oleh udut dirasakno wong kabeh. Piye-piye napa le napa?
tuminta jaya negara kang nutup-nutupi kang Munges mula aku preman diparingi kalung Basrapati ana Mojopahit kabeh kuwi mung pawatan mergo apa ke wektu dina iki wis ra seneng pranatane Sinuwun Prabu Janegara sepisan maneh aku ngelingke kelawan lamun kowe iki manut tak rangke tak suwanke ana ing Mojopahit bakal tak suwanke aku Anuraga senajan wong saka ing desa bakal mundur kan lawan. Ayo, pilih. Nek tuku kata sampo aku. Wait up, balik pusakaku. Orang mati tak kurone. Ayo mundur. Ayo. Pilihan ngendi sing arep cocok lawan saka ligan. Oh, iya. Mojopahit nganti kowe ngilangake Trasilamu marang ngersane Sinuwun Prabu Janegara. Hayo nek pancen isih kebanange atimu males patine wong tuamu. Ayo. Aku lah. Wah, panjenengan sang Sinuwun. Kalakon kowe mikut Kang Mas Kebutaruno. Nggih menika. Kawujudanipun Kebutaruno sampun dados Tristan Banten. Kang Mas Kebutaruno. Wong tumindak iki bakal ngunduh woing pambuki Kang Mas lebet panjenengan. Nyuwun pangapunten. Boten kirang-kirang ngen kula nyimutaken dhateng panjenengan. Ning sedaya menika boten panjenengan dahat. Kados ngaten menika. Mungkin apa sebab aku orang rewes? Mergo kabeh ki wis gedhe tekadku. Lamun to aku durung bisa. Nganggo keset jaya negara. Boten maiben Kang Mas panjenengan badhe dengan anak kalih wong tuwa niki pangandape anak niki mikul dhuwur mendem jero. Ning kudune nggih dikintingi Kang Mas lepat menapa mboten ngaten. Sampun Sang Senopati. Nggih. Sarene wedal sak mangke Sang Senopati Kebutaruno menika sampun dados Tristan Banten. Ngoten nggih. Kebutaruno aku toyo. Lamun sejatine dijlomprongake kelawan Kanjeng Adipati Haryonama. Ing mengkone iki bakal tak suwanke ana ing Mojopahit. Aku kang bakal nyunake pangenteng-enteng kabeh kaluton. Maksud Tan bidane aku Anuraga. Nek dene tatanan Praja Mojopahit kawula sing gedhe labuh labete. Tan bidane kaya kowe bakal nampa gandar. Kalamun luput mungkin tatanan Praja Mojopahit iki bakal entuk pidana. ning aku njaluk karo kowe. Kaya piye? Umpama aku kok ada pakai nang sane Sinuwun Prabu Janegara. Ning to nganti ana apa apane kowe kudu tanggung jawab. Aku sing bakal tanggung jawab. Kene wis cetolan gamblang sumbring perkara perang gedhe kang tumiba lumajan dalah Mojopahit mergo kabeh kuwi saka otak atike Haryonama. Mula ngenani bandaning Haryonama aku mengkone sing saguh saudara sumilaing perang kang gedhe tumiba ana ing Mojopahit mugi bisa sumrambah ana ing desa Kembang Bulu kene. Nilake gue panuwun ewadene warga Kembang sampun kersa nimbali pagelaran Mustika Budaya. Kula keluarga Mustika Budaya tansah ndedonga mugi sak sampunipun
warga kembang nimbali pagelaran mustika budaya kula dongakake pikantuk kabagas warasan kanggene kaum tani anggenipun tetanen olah tetanen tansah dipun paringi panenan ingkang gemah ripah roh jinami pramila ing wekdal mangke pawiyatan Haryo nambi balela sampun paripurna kula nyuwun pamit sugeng kundung gembul jono andra